Kadot. Kadot. Lirah-lirik matane. Ayo ya arep bali aku. Oh iya we. Manfaatkan kowe ya. Wedhus ya ora. Ten prajit no semuriris semuriris eko balik om om niki mboten pangling Ndara Baladewa. Yo Semar. Aku ing ngemratu ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam talimku katur ngersaning Kakang Semar. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manah Ndara. Bekti kula, Pak. Nala garing tak tampa. Bekti kula, Pak. Petruk tak tampa. Bekti kula, Mir. Bagong tak tampa pangestune Bapak Tampanana. Lopun dienggo jimat ndadosaken paripik. Niki kok malah sampean bareng kalih anak-anak kula. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nggonku nganti bareng kelawan anak-anakmu sayektine pancen nalika semana barengi aku sowan marang Projeng Ngastina. Ya mong aku ora ngawruhi marang sowane Petruk ingkang mbok duta supaya mboyong marang warku Darapadene Janaka kondur marang negara Ngamarta. Ya mau nalika semono ngerti-ngerti aku nalika bakal kundur marang negoreng Mandura. Petruk ing ngempodor kejegan karo para soto Kurawa wekasan keplayu awit dioyak dening warku Darapadene Janaka. Tumuli aku ing sak biantu kelawan Petruk lan Bagong wekasan Janaka lan warku Dara mundur saka peperangan. Tumuli aku duwe ego penemu yen to perkara iki bakal tak wadulake marang Semar. Perkara nopo? Perkara yen to negara Ngastina ana pendhita anyar katon sing jeneng Begawan Dewa Budha ingkang darbe niat bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Semar. Mesine Semar ya ngerti yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi pancen dadi kodrating Jawata. Kuwi pasti ora bakal bisa diselaki. Saka pangrasaku yen ana menungsa sarta wujuding Brahmana ingkang bakal murungake Bratayuda. Iki bakal gawe geger jagat sabab Bratayuda kuwi perang suci. Perang luaring punake sapa utang bakal nyaur sapa nyilih bakal ngulehake. Ing kono bakal katondo luaring punake para satriya. Ha nggih, pancen bener. Sarta bakal katondo kisah sing angkara murka ing bakal kalah kelawan watak sadu budi kasinggihan mekaten. Lah kok ana pendhita ing bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko barang aku ngerti salah cranane wuruking perang Bratayuda. Ora ana lek kejaba amung kudu ditumbali nganggo bantening Kakang Semar Badranaya. Semare koten prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani Drisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti. Salah kula napa? Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam matine? Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam matine. Yo, aku percaya yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam matine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar.
sing dadi Banten monggo ora ming Kakang Nayandaka. Sing diancam patine klebu adikku Yai Prabu Ndarawati uga diancam patine dening pendeta ing Mapanonegoro Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Gandeng iki ngembet marang lelakon Bratayuda. Monggo Bratayuda kuwi sing gawe sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara bain-bain. Yen nganti werku Ndara Janaka ora kelem bali marang negara Ngamarta. Apa ora katri wandan apa ora geger jagat saisine nyumurupi kahananing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan. Nyuwun pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kahanan kaya mengkene iki? Dewa kemeng padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan, Kakang Semar. Mari kok ya manut karo Ndara Baladewa ya terus. Hambo mari. Semar kowe munggah ning kayangan ya man. Jleng. Tuk. Munggah ning kayangan. Romansaku bapak iki ning kayangan apa ning diwahi kok gampang men ya? Heeh. Kowe karo aku dadak ndi sing pesen Gojek. Ha iya. Pesen angkutan. Saora-orane Semar iki dewa, ora dadi ora sembrono. Semar iki mabur ya iso. Piye-piye ya iso mulo aja dianggep kowe karo aku iki padha karo Semar. Terus pripun iki Ndara? Kowe karo aku teneng-teneng ngene iki. Pripun? Ngene-ngene pripun? Kowe karo aku ngenteni ana kene. Oh nggih, lha cetha ngenten. Ngenteni sak baline bapakmu. Aku ora gelem sarta aku ora trima yen tok kanan negara Astina kaya ngono lho Gareng. Oh nggih, ngestaken dawuh monggo. Semene sawetawis wonten ing dalemipun bapak Ndara. Yo, menawa kawan. Meraino semu bang wangaruno
katine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar om kene dungane engkung ler wuwu sing pene panca Pepetoking ayam wana merak manguhing pagakan Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng wayah ulun sukma wicara wonten timbalan ing adawu ulun ulun ngerti apa ing bebeda lawan ati kita krana kadang kita sakarone ya kuwi Werkudara kelawan Janaka sajake kapilut ana ing negara Ngastina tumuli suwita marang pendhita anyar katon kang aran Dewa Budha inggih pulun monggo nyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka dados pujangganipun para Pandhawa menawi ngantos Pandhawa menika mangke mboten ganep gangsal ing ateges kadang kula Werkudara kelawan Arjuna sak mangke tumuli mapan wonten negari Ngastina menapa mboten nami ngleling semi kejawi saking menika ugi badhe damel sastra wirang pasuryanipun para Jawata krana sak mangke sampun saged dipun tetepaken dewa sampun mesthekaken bilih kedah wonten lumampahipun kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya Binangun Narayana iya kanthi cara mengkono tumuli kita bingung paran marga ing kudu kita lakoni banjur kita sowan ana ing ngarsa ulun malah yen mengkono kepasang yugya katuju ing ngene sabab sadurunge kita sowan sayektene ulun bakal miji marang sowan kita lho monggo napa pukulun ngerti yo lamun sejatine Jawata bakal matedhakake ngingaran wahyu katentreman wahyu katentreman mau bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Kulub Kresna wonten ingkang wajib anggaduh dayaning wahyu ana titah siji maneh ya kuwi Semar Badranaya jalaran tentrem lan boyane jagat samengko gumantung marang kita nggone momong utusane ngadil ya kuwi para Pandhawa nggone kita minangka dadi suwing para Pandhawa lan Semar nggone wis saguh minangka dadi pamomonging para Pandhawa mula kang sangka kuwi Kresna Pandhawa mboya kena gudang, Pandhawa kudu jangkep limo. Mula kang sangka kuwi kita ingkang kudu mbudidaya kepiye supaya Janaka lan Werkudara tumuli bali marang negara Amarta lan tepi marang kewajibane Narayana. Sorating mandam sumala amadhang ijroning pasarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiap manangkung sumungkem guling ing mula kang sangka kuwi kita ulun tundung baliya saka kayuwangan lamun kita pinanggya kelawan Ismaya tuturana lamun sakti kita wis kagaduhan wahyu katentreman lan Semar uga diwenangake anggaduh dayaning wahyu nun inggih ngestaken dawuh tumuli kula aturi maringaken lan kula badhe ambudidaya wangsulipun ngadang kula panenggak tuwin panengah pukulun ya surtiti ngati-ati ya Narayana Thank you.
langit kelapa-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung sinuwun Darawati yo Kakang Semar lah kok sampean mapan wonten ing Alamantara yo mergo saka bingung gido penggaliku nyumurupi kananing para Pandhawa ingkang pisah ora karo-karuan mergo Werkudara lan Janaka mapan negara Ngastina kula dhewe nggih ngoten malah niki wau sinuwun Prabu Baladewa rawuh wonten ing Karang Kadempel ngabarake Randara Werkudara lan Ndara Janaka wis sarujuk orang ageng Bratayuda badhe dipun batalaken lho batal Kakang nggih sebabe napa kula dhewe mboten ngerti malah jarene sing dadi syarat srana supaya Bratayuda niku wurung kudu patine sinuwun Darawati lan patine Semar. Mula niat kula ajeng gugat enten kayangan ning nyatane sampean kok malah mapan wonten ing mriki, lenggah wonten ing mriki. Sayektine aku sowan Sang Asih Prana lan wis pinaringan dawuh. Yen to dina samengko tentreming para Pandhawa tentreming jagat gumantung marang Nata Darawati apa dene Semar. Nggih. Lajeng malah aku pinaringan daya kekuatan timbul, daya batin. Ya kuwi wujuding wahyu katentreman. Nanging Kakang Semar aja cilik atimu. Sabab wahyu kudu parangake dipara dadi loro manjing anggane Nata Darawati lan manjing anggane Kakang Semar Badranaya. Maces atiku. Drukces. Kowe aneh-aneh bareng kedunungan wayu lah kok ati kula saya tentrem saya bungah. Iya Kakang Semar nggih. Lah niki terus pripun? Ayo nyaketi negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Senengane ora tau gelem disayang kok Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disambluk. Koko Prabu? Ya. Petro? Ya. Petro tak sikut raimu lho. Niroke karo aku. Amen ketok kaya nek ratu padha ratu. Ratu jengkelmu mlosot. Batur kok ratu ora. Petro, Petro kosek, Petro nggih nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Ya ya ya. Yo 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 jengkelmu mlosot. Lali kok ya. Koko Prabu, nggih. Kula sampun mangertos lampah negari Ngastina. Ya, sak banjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ing bakal gawe pati ning Kyai Prabu apa dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumur pendhitanipun niku kaya ngopo kok gegerke jagat. Arjuna kula wonten maring adaw. Titi Wanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Darawati karo Semar Raja Wigering Oringa aja walangati ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane.
Lah kok dadi pendhita mau nggunakake Werkudara karo Janaka Petruk Langgeng. Niku sing nyemelangi teng riku niku. Nek nggunakake para soto kula wae, wah kula tandangi dhewe. Gong, eh. Ayo, Le. Aku wis nampa amplop karo raup. Piye? Aku wis nampa amplop arep raup mulih. Mulih jengkulmu urung rampung kok mulih. Eh lah kae wis dadi kukuti kae teng kronteng kae lho. Ya udah biasa saya usah bubar gitu. Ayo yang kuning alon-alon rasa kesusur ah. Petro, nun. Arta golek ke mungsu, mungsuhe sapa? Wis meneng wae aku tak matek aji pameling. Piye kok suwi piye? Biasane matek aji pameling iki terus teko e. Iki ketoke sampean pun boten mandi. Gajul cangkemku. Ana wong topo kok cerewet wae. Nek kowe ora omong ki tumuli wis rampung perkarane. Meneng sik. Nggih, nggih. Lho, Gatotkaca, wonten dawu. Adimu nendi? Adine, adiku sekolah. Renio, Renio. Yeah. Maju terus, maju terus. Moh, adus ikut kok kon maju. Abimanyu. Mbok menawi dereng dugi. Lho gak iso urung tekan ki piye? Abimanyu kok telat? Nembe adus wo. Iki ta iki kaya arep ketularan awake dhewe ya, Gong. Heeh. Satrio-satrio kok ada sembrono. Timbali keng rokok. Gatotkaca, wonten timbalan. Abimanyu, wonten dawuh. Bapakmu arep nerak pacak nerajang perbatang. Baripun melu Kurawa kepilut karo pendhita jenenge Dewa Buddha. Malah sajake arep mentolo karo wakmu Indrawati mentolo karo Kakang Semar Badranaya arep dadekke tumbal wurunging Bratayuda. Kanca Rama. Iya. Wih ladalah. Kanjeng Rama nggadahi pemanggih kados mekaten. Mula ta mula kowe petukno nek kira-kira bapakmu dijak gundura gelem wane ana. Sendika menawi kula kuwalat. Aku sing nyangga. Sendika. Ayo Bagong ki arep ngopo? Ngedot cekat-ceket kok senengane nggawe perkara lho mbok ajenge menengke mawon mau Bagong kok gagah sampean ora. Kasinggihan Kanjeng Rama badhe tindak dateng pundi golek wiwakmu Ndarawati menawi sampun pinanggih bakal tak mboyong ning negara Ngastina menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina. Abimanyu kowe bocah ora ngerti apa-apa ora usah melu-melu perkara iki nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Rama badhe gendak sikara kaliyan Kanjeng Wing Ndarawati kula ingkang boten narimaaken yen kowe ora trima kowe arep apa kula nderek kersanipun menapa. Apa kowe wani karo bapakmu? Nek pancen wong tuwa luput kena ngopo ora diwaneni? Lho. Kowe wis dileboni dening wakmu Ndarawati teko kowe wani karo bapakmu. Rama kundur nomboten bali nendi? Wonten negari Ngamarta. Aku ora bakal bali-bali ku yen wis wurung Bratayuda Jaya Pinangun. Nanging ngaten panjenengan wangkal. Nek wangkal aja kelakon dosa. Ayo Abimanyu mungsuhmu, pecah sirahmu, pecah genti. Lho. Gusik Abimanyu iki merganing patimu ayo tak ladeni Raden Janu.
edan gawe kaget anjlok ning arepe bapak nganti merinding awakku. Romo kuntur mboten, Romo Kyai kuntur mboten, baliku yen wis wurung Bratayuda nah ngaten kula ingkang kedah meksa. Wah, bayi wani karo wong gerang. Gadot Jan. Cemlonge blumbang mawon, Den. Wah, petu agecek kok. Kapok mboten? Wah, aja dhuwur-dhuwur. Wah, kuwi gadon. Aja dhuwur-dhuwur, medhun. Medhun. Mulai mboten. Emut purwaduk sino mboten lajeng kula dunke. Gadot caidan tak pecah siramu. Gadot yo wis ora iso pecah. Petro aja sok ngece, werku durung lagi kaya ngene kok dice. Janaka unen dawuh. Jane piye to karepmu? Perkudara. Apa? Jane piye karepmu aku tak takon. Maratata bebetungen. Pirang sumpahmu ing kudu klakon ning Bratayuda. Pirang-pirang ucapmu ing kudu klakon ning Bratayuda apa klakon? Sira siadi sesuk yen sowan ngersaning sing gawe urip kowe isih duwe utang, mergo utangmu ora lunas. Mergo sumpahmu mburung dok tetepi. Lah kok dadi ming perkara pendhita? Ngawu gawar ngawur pendhita durung ana nyatane kowe kok nganti arep mentolo karo pun Kakang. Arjuna ya ngono. Kok nganti arep mentolo karo Kakang Semar, mongko Kakang Semar kuwi ketayalan sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah. Ming momong karo kowe, momong karo para Pandhawa. Oh, lah jagat Dewa Bathara. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Ayo nek pancen karo mateni karo Nata Ndrawati pancen ana. Ning upama kowe engko geton getonmu wis ora ana gunane wong-wong mati wis ora bakal iso urip. Lho, ra kagungan sekarang Jaka Sumo to, Den? Menengo. Oh iya wis. Yen kowe arep mateni karo Semar paten ana, yen Semar tekaning pati, kowe engko getonmu ora bakal ilang. Mergo Bratayuda ora bakal iso diselaki meneh, kuwi kudu klakon. Bratayuda kudu klakon, mergo kuwi kodrating jagat. Kuwi pasti yang kudu lumadi. Inggih. Bali ora? Wangsul larak ngono. Werkudara bali ora? Bali. Ngerti omahe kok? Prek. Wah, Petro. Ayo nek bali rono. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ora apa-apa. Wong urip kedurungan ino lali salah apes lawan mati. Ngopo Petro? Ngece. Iki ngopo ae wong iki? Ora ana masalah apa-apa kok dias-dias. Werkudara bali ra? Bali. Ayo ngono. Yo. Plirah-plirik matane. Aku ya arep bali aku. Oh iya we. Manfaatkan kowe ya. Wedhus ya ora. Reng apa? Bali ora? Bali ya. Ora bali ya rugi ta ya. Yen anggere garing arep melu-melu delikke kene. Arep ngeplak antil watu sirahe. Eh, do mulih.
Ngapa truk mencicil? Ngece wae ya. Ha ngece ya, aku tak liwat kene wae. Lah setan ngerti wae ya. Ngerti wong watune gedhe, watune karo kowe. Abimanyu wonten maring adawu. Aku ngaturke panuwun, nggih, wae mboten dados menapa. Petruk bapakmu kon mungsuh menika kae nggih. Iki sapa? Semar kowe dewa budha ya dewa antaka. Dewa antaka dewa budha ya. Rasa kokean bebangal rasa kokean gunem tanpa guna. Waktu tinggal 2 menit. Sik gamelane. Marai bokongku obah dhewe. Iki ngapa lho? Durga. Durga de. Dikapak-kapakno kowe diwaning panggudu pangrencana. Usahamu ora bakal iso kelakon mateni para Pandhawa. Rubeda kang sinanding ora bakal iso kelakon ge. Galo. Kowe ora pantes mapan ning kene. Ayo bali. Ora bali tak kumbala geni. Ganggu gawe para warga masyarakat kelan para bapak-bapak sing asta ning pemerintahan Kabupaten Tulungagung. Aja takon dosa konangan Semar aku sing ngobong awakmu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Samadangi jagat tumungup-ungupaning sapucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung sesuk meneh dipetung yen to lakon aja nganti ngawu gawar ngawur nuruti karo karep nanging tanpa petung kuwi ora prayoga yo Indonesia dininggal praja malah dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrapun kakang apa dening Kakang Semar wah malah entuk wayu iya wayu katentreman pinerang dadi loro pun kakang menawa dadi suwing para Pandhawa apa dening Kakang Semar menawa dadi pamomong loro-lorone ora bakal bisa dipisahake. Dene Pandhawa ing menika dadi utusane ngadil ingkang bakal ambabar katentreman ing jagat sawigung Yayi. Yo Kresna kakangku.